aja wani lanjangi ya. Untuk lanjangan aja wani lanjangi lan ugi marang tempat sing kocap mone kesombongane kuwi diucap ning tempat iki. Oh, anak apa bae. Musibah anak. Kayak aku bukan lanjangan ke ujung tombak sing ora tuh. Iya. Cuman nyata bisa kebukti nyata ke lanjangan. Iya, jagoan bangsa. Sunan-sunan, wali-wali ya. Iya, ini kayaknya berarti ya. Ini kayaknya lanjangan ya, mama. Lah Mbah Hasim asli penduduk pundi Mbah? Asli pribumi kene. Anak telu kene. Si Melayu, bocah ki anak. Hasim, Abu Hasim, Abu Awas bin Habib Tholib, bin Habib Tholib, bin Habib Hasan. Bin Manap, nama anak sing tangga ayo. Hasim jago tedawa kon paham mesti. Paham. Anu kudu wong sembarangan. Cuma ning anak putune dadi sembarangan. Angger anak putune gelem niku alah kaya. Dadi meneh ku politik ya. Bener. Bu politik Mbah, saiki lagi anu mending politik ya. Bukane edan sia ilmu agama anu nyerang politik ya. Lah kabarokah ya. Iya. Wis orang ridoni. Orang ridoni. Iya. Politik ya boleh setitik. Masa berkabeli. Iya. Ya. Mbah Hasim lah turunannya anak keturunan nang kene. Keturunannya wonten tamu. Cakatamu. Iya. Jadi Mbah Hasim dudu tiyang mriki asline. Mbah sapa kan? Taslim ya. Mbah Taslim. Mbah Taslim sederek kula. Oh, sederek. Sekandung. Oh, sekandung. Hasim. Ya. Pak Taslim bin Siji. Abdul Rahman bin. Lah, anak manis sing kalian pandang. Mbah Pandan Jati. Lah kuwi yo. Sing kalian pandang. Iya, kalian pandang ke makam sepuh arane Mbah Pandan Jati. Ocap moni mlebu telepon ke Jati Wangi. Ya. Ya sing nunggu ketepe Jati Wangi kuwi silsilah. Ing anak putu esik yang Prabu Siliwangi gelar kita Jawa ki kabeh. Bukan aja gelem kuku-kuku. Agama sing ngaku-ngaku kae, ngaku-ngaku nak wis lah. Kaya berarti lanjaman sing nama sinten, Mbah? Lanjaman sing wis Sunan. Sing nama Sunan. Sunan Derajat. Nggih, sembarangan. Sing nama lanjaman. Lanjaman ki. Sunan Derajat. Sunan Derajat. Oh, aja sembarangan. Dengan terkenal. Iya, tempat sing tempat keramat berarti nih. Ada peninggalan pusakanya siapa di sini? Peninggalannya si Pitu. Ada. Peninggalannya Nyai Ageng Sari. Itu si Pitu jenis apa, Bang? Wujudnya apa gambar ya, gambar dan sing kayak golok lah. Goloknya bener di loro. Goloknya bang loro. Iya. Ning kene barangnya anak nih kon gelem tengah wangi cuma kliwon. Ini sumur kuwi kon sila. Sumur ki, Mbah? Iya, sumur kuwi. Buang ini sumur kuwi kabeh. Oh, buang. Ning isor. Ya isor kumpul. Angger mesti tarik kon urusan keburu lah atau sing kene aneh. Sing arep sandingna anggo sing ditoni arep sing kene. Sing nanggone bangsa Jin. Sing nanggone. Iya. Macane ana, Pak? Kantong macan mesti kabak wong. Ya wong sing wong wis nyalon DPR. Sirandu ke depane gitu. Oh iya, Mbah. Tanah Sirandu niku ke depane pripun, Mbah? Ya tergantung sing dhuwure. Tergantung sing dhuwure. Iya, sing dhuwure marek-mareknya wong ngicar marek-marek ketepane kaya kuwi. Jare kan desa peteng menine ya Sirandu. Sirandu. Sirandu ya, kecepat dari desa si peteng. Bisa nambahnya. Bisa sih. Ya karena wong sing ahli agama peteng-peteng raine ora tenanan lakoni agama. Niku sing jarene desa penjara niku pripun, Mbah? Desa penjara ya, wong gelem dipeputake masalah hal dunia. Ya Allah.
kota Moni penjara.